matur kalih para jamaah Gus Asmi. Aku sesuk kancan ana kula ngoten. Nggih tampa ingah-ingih. Nggih tampa ingah-ingih nggih khusus namung dalu niki kula niku mboten nate ngejak jamaah kula mboten nate. Sesuk sampean kula ning ndi kudu nyang mboten nate kula. Tapi khusus malam hari ini sedaya kula jak niki wau kula umumaken nggih niku wau. Nggih tampa ingah-ingih. Ya Allah. Dados keranten kejadian dalu punika kula niku langsung kena penyakit akeh dadak. Sing masuk angin, asam lambung, sembarang kalir. Ket bar magrib niku wau rasane kaya ora penak awak ngoten. Ning arep ra mangkat daripada dhewe dadi jambu mente. Nah, akhirnya ya wis kesiksa wis mbuh niki mengke iso omong, iso salam tok niku wis apik. Bagi kula rapote wis songo niku. Bagi kula ngoten. Lho nggih, masyaallah alhamdulillah. Bahkan lho ngeten iki kesiksa saestu. Bahkan kula wau matur dhateng Gus-gus. Lah wong sakniki lho Gus nyun sewu. Ketika kita itu besok ditugasi dados bayin. Dadi nek teng induk mondok teng induk niku biasane enten jatahe dados bayin ngoten nggih Gus. Aide matlaah niku biasane seminggu, 2 dina, 3 dina. Ngoten niku rong karuan nek bener. Niku namung sing ngrungokne wong 40 sak kelas. Napa malih mengke teng ajenge gurune aide wis ilang. Lah niku kula mlebet parkiran niku masyaallah. Lah niki pun guru-guru kula teng induk sedaya. Mantun niku masyaallah panggih Yai Mufti, panggih Mbah Bubat malah tambah. Nggih marem nek kula marem. Jenengan aja muni sembarang kalir jenengan. Nggih, daripada jeruk ning duri jenengan ceblok malah repot jenengan. Wis rasa sembrono teng mriki. Lah nggih, kula niku masyaallah, padahal kula niku nek diundang pokoke nek mereke Mojo niku pun rada anti kula. Nggih, pun rada anti. Tapi jenengan niku pripun nek ngrayu Mbah Bubat niku kula penasaran. Masyaallah. Kula niku biasane, tapi nggih niku wau Gus. Saestu niki sakderenge matur kathah, kula wau matur kan lare-lare. Bengi iki aku kesiksa, biasane kula niku ngelok-ngelokne badol, margono, jibur, cacah niku kula rada engkres nek teng omah ning arep gebyok ngoten nika rada kemlelet. Ketoke bengi iki aku diwales karo Gusti Allah. Dadi kula kena karma, karma ya nek tenan paling nggih niki paling. Aku kena karma iki ngono. Dan margono akhirnya jam kalih wau kula timbali teng griya, aja kaya biasane, tekone rada awal. Terus mantun niku kula matur kalih margono niku wau. Tekone rada awal, jahadro rada awal. Lah jenengan jam pinten? Nggih, kula nggih awal. Bahkan niku wau Pak Kapolsek sampai heran to, Pak Kapolsek. Pak Kapolsek niku wau heran, Gus, biasane jenengan niku rada dalu. Kok niki wau jenengan dugi lebih awal niku pripun? Pak Kapolsek, jenengan kedah paham. Nek kula teng ploso, niku padha karo Kapolsek diceluk Kapolri. Kula ngoten. Ya selesai awake dhewe daripada dipindah ning Australia. Urip malah ra manfaat awake dhewe. Lah niki budrek niki wau, masyaallah. Enek acarane sampai sing kula panggah mlebu jedinge ket wau. Sampai mentolo jeding niku kula gawa ning panggung niku lho. Tapi kula matur kalih Margono. Niki kula matur kalih Margono, teng napa kok kula niku lho Gus dawuh jenengan ketriye niku nek iso aja ning wilayah Mojo. Lah niki jenengan kok malah atraksi. Margono genahane kula ngoten niku. Niki jenengan kok malah atraksi niki teng Mbah Nyai. Niki maksud jenengan niki pripun to kok jenengan purune niku pripun? Ngene lho no ceritane. Terus napa kok kula niku ngejak jamaah garangan wati niku wau sowan mriki. Kula sekedar paring info dhateng Margono. Nggih muga-muga mbok menawa enek manfaate dhateng kula kaliyan panjenengan sedaya. Kalih kula waos Imam Nawawi Al-Bantani kuwi nate dawuh, wa nadruka ila wajil alim khairul lak min alfi farsin tasaddaqta biha fisabilillah. Wong kuwi kala-kala ya kudu ndelok wong alim, mirsani tiyang alim. Lah awake dhewe niku nyuwun sewu, kula nek teng ST niku kan sing dugi niku penyanyi, DJ. Apa mak-mak kadang dilemu-lemu kaya muslimat ngeten iki.